Iya, nganggo mahoni, ikune mahoni. Kulite. Kulite mahoni kan koyo patok klopo dene sing kandel. Tak kipasno sore ini. Oke, Bolo, kita lanjut ya iki mang kantor kan budal ya. Wong jare cacah kon ngeplok kok ya ngeplok ngene kene. Ya, iki ngelanjutno konten mau memang kontennya kepotong ya. Bong sing iki ya. Dek bong sing lincipe. Lincipe tok. Heeh. Sing iku lho sing landhepe. Heeh, dek bong dhuwure sae lagi disepuh stres. Cepet stres. Mene sepuhan ping 3 sama 4 no. Apik. Gak dibong kabeh. Nggih, Gak dibong kabeh. gak. Mbok sepuh kabeh malah apik lah atos tapi kok nek iso tuwek apa ora ngono. Aku kan nuwekno lincipe tok. Nek nuwekno kabeh jane iso obong kabeh. Wis tuwek. Apa jenenge? Glathing nu kan saiki kan nom ya. Iya. Mesti nom. Wis yo apa? Biyen gak dadang rel. Rel kuat. Sing biyen. Lho gene mbahku iki glathi putih. Iku lho sing ora mesin iki mbok apa putih kok. Oh gak ketok-ketok. Kayak cilikanku lho sampai iki. Gak tau teko, sek tak tau teko. Nyatane yo apik ya. Iya, jadi Sepoane. biyen janan, kuat tenan. Sepoane. Kaben sepoane. Heeh. Ki apa iki? Nasi cilik dolanan. Nggih. Ngantor bolo. Orang ngopi ki ngantor ki. Gawe video ke omah ya. Tret tak kene dashboard nih HP ku. Iso kecenet tak pateni yo, mangklek. Itu tak lanjutno kan gak usah ngedit lagi yo ngedit tenggo iki. Berat. Iki wis ragatok ya iki. Piye? Main chess terus iki. Gak kena mbok iku nang. Angger Mbok culno sithik wis. ya wis ilang. Mati. Ya ora mati maksudnya dilu mati. Baterai gak gelem ngisi. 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 Angger sampul di blek. Sampul. Mati. Kowe HP ku Xiaomi no mah berarti. Redmi kuning omah. Iya. Heeh. HP tak cas dek, angger wis 90 mati. Iya. Mobilku makan Bukan ya. Mobilku tangguh dulu. Kaya modele piye ya? Ngeblank. Ya kaya ngeblank tapi awet, gak mobilku gak ngecas. Sampai rong dino gak ngecas. Ya ngono ngecas terus. Iya sok berarti. Iya, batune melempung ngono. Iya. Ganti elek-elek murah kan ngono. Sekitar 100. Baterai ini. Heeh. Baterai. Heeh. Nek masang dhewe murah, pasang nang wong ya biayane kuwi. 200. Ini kadekku kayak 200. Batu tok. Iya. Nggih, Bima iki lho. Bima sel laju. Aku anggere apa HP ku apa tak gorono. Iki jelas baterai. Iku positif baterainya, soalnya layar mbok rapetno kan wis ruwapet to kae. Ya begang nek. Ya begang nek kok. Batune mlembung nek. Sini sampai. Bisa apik baterai ku HP-ne. HP ini. Tapi ya suwe-suwe kena layar tadi ku nek. Terus iya. LCD. Iki kan LCD nih. Nah yo. Pecah pe wis pecah. Saya pipi iki. Kaloro ya. Ganti. Aduh. Ya sabar kalem-kalem. Ono wae. Ono golek gini Bima wae. Iki 600 awet lagi iki aku duwe HP. Duwe HP awet iki lagi iki aku. Biasanya aku setahun, tahun setengah. Oppo wae. Apa nih? Kualitasnya. Yo nek kualitasnya yo sekitar
70-80%. Paling ket takok le minusnya apa. Ki kurang Kira ora apa. tak dol. Nggonmu ora tak dol ora. HP ku sing Oppo ku lho. Ning golek nek. Ilang. Sik enteni delok. Rezeki. Menawa nek ana HP mulai ora tak info. Dele ora anyar amar. Jadi maksudnya sing speke sing hak bisa bawah-bawah tapi lek sing anyar kan enak. Ketok ngono ya. Aku jane ya Ora pengen munggah-munggah nugak Iya. orang gede-gede gak buta. Ngaku ora tau ngegi. RT bolo. Di Iko mati. RT ya ampun Kang. Ketok we. Teh kok di teh. Beh. Anda nih kok RT bro. Lah ngene wae sedine RT. Kok di mana tugas kok di deh. Wah, mari tugas kok di. Kok di teh tugas kok di ya. Pas presi. Ora iki ngeplok aku. Fotone iki lho. Oh, ya toh. Yes, jan kondak dan RT kawasan industri ya. Industrial. Pas apa? Pas foto. Pas mangan lho. Pas mangan, Pas mangan gitu ya. Pengen cetok pedal we. Pengen cetok pedal we. Anjir. Maca itu lho le, kacamotonan lho jandran. Walah. Yo. Tadi balik tadi. Kemarin lebih Balik. dan ramel Ya. bedeng Ya? bedeng Iya nih maksudnya ini kene balik sesuatu. Balik. Mari Surabaya urung kan. Maksudnya kok kene. Balik no omah ya. Mayor tadi. Iki konsep model piye terus macak ngene. Beh ya ndak umum tenan. Aduh. Iki sebeneh. Wis engko video ora openingan lah. browsing Rego piro iki? browsing dhewe Merke tak. jadi kita American US Anjir, mahal bolo. yo Kita beli iku kena go tuku ayam goreng, kena go mangan sak warung iki. ini pesanan mesti ya ukuran sesuai rai Nah, iku Inden sing kena matahari peteng ora? Enggak lah. tebel ya. ditebel dalan sana Bogo ngene iki ya padang tapi njaba peteng Apa jenenge ya mikro apa jenenge? enggak iki lak nek man transparan anan ora tidak kirim Tapi nek njaba padang. Mayor tadi. Tapi kita pakai ini iki ya ketok Mayor tadi kok. RT masih ada. Habis rapat dia dari balai desa ya. Gede kok kono maca aneh. Ya jas mah liwat kene ya isen sampe kacamataan ngetan. Tanpa gula. Dari gula enggak payu ning kene. Payu gula enggak payu iki. Nek ora pek tok iki. Iki gula. Terus nyaut. Nyaut. Aku ngger kolor nyaut. Enggak sih. Oh, iki tak badakno. Duh, ora kok ngger boko ketan to kolor. Nah, tapi nek omah gak balene nek. Nembok kepotong ini sapa terus. Mayor tadi. Mulai memang. Mayor tadi. Tadi mulai Duh. sarapan. Cah peteling. Petel apa lho ya. Perkopian wis sesan. Ini blodakan ya kayak Ini
Tanggapan Budal. lutruk. Ada itu lutruk. Wah, DVT nya bar iki. Ono ae acarane. Iki anyar teh yo opo iki? Opo pintu ngundung marut. Suaranya Prabowo pidato. Wis gak iso berkata-kata nek aku. Roh kaget, shock. Mayor teh. Rudi ngene iki lho kok kacamata. Oke, belum wis ya termasuk happy bersama yang belum. Semeneng konten awak dhewe jalan di komen aduh bekas piring motor. Wis kuat. Oke, kalau semeneng konten awak dhewe jalan di komen dan subscribe ya, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.